Berakit-rakit dahulu, bersenang-senangnya kapan, ngono. Terus Kula bersakit-sakit dahulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senangnya kapan, ngono. Tong kosong berbunyi nyaring, tonge diisi MP3. Wis, niku mawon kula nek rakit mboten gadah. Kula sing tong kosong mawon. rakit iku apa sih, Cuk? Ro rakit aku niku. Rakit nggih sing damel napa sih niku? Embo, Sing malah takok damel sing damel anu biasane wong-wong iku tuku rakit gawe ngene-ngene lho Cak Sura. lho badminton ku raket ndeng. Raket itu ya apa sih gedebak lho, Dok. Gedebak iku dirangkai. Wis diturokno, dirangkai, terus ditandur. Oh niku tau kula gawe biyen. Lho Niku ya jenenge apa? duduk rakit jenenge niku. Apa? Kapal-kapalan. Getekan, Oh nggih kapal. gedekan. Bak bentuk kapal iki ya apa? Kan raket gawe teko apa? Jare arek-arek lho niku lho, kapal-kapalan duduk getek-getekan. Padha ae ndeng. Getek-getekan kapal-kapalan iku padha ae. Iku gawe apa sih? Nggih beda getek kali kapal-kapalan iku nggih beda Cak Suro. Lho, sing bedakno sapa? Situk lanang situk wedok ngono ta kok beda. Sampeyan sampeyan mboten tahu kapal-kapalan nang anu ta nang gone kolam Jumblang ngoten niku ta. Jumbleng apa? Gak ono kolam ndek jumbleng bareng banjir ta. Eh, wis tok ngomong jok ngaum mawon. Kon iki gak mulai aku niki bengi tengah wengi. Jam 2 lho iki. Jam pinten niki kok jam kali. Takim nanti takim. Gak kon parani ta? Sinten? Takim. Cak Takim anu. Tempune niku wau. Ya mbo. Takok aku, nah aku takok awakmu kok. Cak Takim Tak itu senengane apa sih, Dok? napa? Takim lho senengane apa? Maesan arek iku. Mboten maesan Cak Suro Cak Takim kok senengane maesan. Senengane apa arek iku? Cak Takim niku senengane niku gombol kula Cak Suro. Hmm. Wong areke gila ngono ambek awakmu. Cak Takim nggih senengane kula, gombol kula ngoten niku dina-dina nggih gombole kula. Gak sumpek aku mbul awakmu. Lah kula goleki bendina Cak Takim Lho. Ya sing kepengin gombol ke awakmu duduk takim deng. Nggih ya. Lho. Lah kon lapo bendina goleki takim iki? Lapo?
kula niku anu Cak Suro sakno ambek Cak Takim. Apa kok sana? Mangkane senengane kan gombol kula sing marani nang omane. Ya apa rek ambek gantungan kunci ki lek ngomong. Sing marani awakmu, berarti sing seneng awakmu, sing gumbuli awakmu, tutuk takim dem. Paham gak? Cak Takim. Eh, Takim gak muncul sih. Takim ini gak duwe TikTok kata Takim ini. Cak Takim enggak punya TikTok. Assalamualaikum. Oke, on cam, Mbak. Waduh, Sadek waduh. On cam waduh. Koyok kena paku wae. Kenapa guyu? Lah ada omong melorot kok guyu lapo. Sira. Apa? Anu lho. Iku arek-arek iku ngisir ambek aku kula mboten purun. Raimu koyok barongan kok disir. Apa barongan gitu? Dan niku mau isin niku mau langsung metu dhewe iku mau. Ya gak tak lorot. Kalau geser tekan ndi, Ya Pak De. boleh kalau grill lho, apa kan? Mulai hari ini. Mulai atau Nompone sing mule. boleh karo grill iku lho, gak mulai kan? Karo grill sepeda. Grill lah. Iya. Grill niku sing napa maneh? Lo kan mantun. Kan mantun ndak? Ya apa sih maksudnya iki? Pengen mantun. Ya apa sih pengen mantun? Oh mantu. Wis namule to. Jembatan wis ambruk. Anu Cak, kula kok mboten tilem jembatan kula nggih bubuk emak kula. Lho, maksudnya pendura ambek makmu. Bah makmu melek aku gak ngurus makmu kon mulya jembatane salah ambruk ngerti ya. Jembatan mboten ambruk jembatane Cak Suro. Kula tileme niku ten omah, jembatane niku nggih pancet ten mriku. Lho lek gak ambruk kate ngadeg ah. Kan ambruk kok. Mosok ngadeg ngene ya apa ngene iki. Lho, Ambruk. bisa telat toleri. Kenapa watuk-watuk barang gitu? Loro apa kon? Kula mboten loro Cak Suro. Lho, loro. Mboten loro kok dikongkon loro sih Cak Suro. Ya kan iku loro, pokok watuk-watuk. Watuk niku wau, mboten watuk loro niku Cak Suro. Nang gunung Mas sing liwat kok mek situ. Sampeyan kula niki belajar nopo nggih? Ya kan belajar apa? Nggih anu
nek benjing kula dadi napa jenenge? Dadi Pak Lurah ngoten niku lho, pas ngoten lho. Belajar belajarannya ke setrum di PLN. Tambahnya Wis kestrumani opo sih sampean niku? nang mulai wis bengi. Nang omahe aja keluyurane kan dikaploki makmu lho. Kula niku mboten keluyuran, ya opo sih rek Cak Suron niki? Lho lah iki nang ndi kon? Kula niki anu menjaga desa. Desamu mbok jaga lho, kaya apa ae. Desane niku Cak Kon Suron. iku Pak Lurah duduk. Sampeyan yo duduk lah apa mbok jaga. Mani jaga makmu kono le pahala. Niku kula dikengen ambek Pak RT njaga desa niki. Pak RT cek iso bubuk nyenyak. Hmm. Endi Pak RT-mu tak kaplokane. Wong arek koyo ngene kok dikon jaga. Sampeyan anu nggih mboten tau tak jaga omahe nggih. Mola apa omah mbok jaga barang. Dok, koyo kuntilanak, Dok. Wedi aku moro kek arekku nang ngene wit ta iku mau. Niku wonten pundi sih? Puh, muncul tak gayu kek kuntilanak ya, Dok. Weden aku, Dok. Mboten ten mriki ya niku wau. Iya ketoke. Assalamualaikum Cak Suro, Cak Dodo. Waalaikumsalam. Sinten iki Salam kok? salam Empel. sehat selalu, tetap semangat. Senyum itu Apa gak on cam. Lah apa kok tolak itu? Kula goleki anu sing guyu cekekean mau lho Cak Suron.